Dek, kowe mbiyen janji karo aku. Lagu baru. Kowe tak sayang. Buka sidik jos. Dudut. Oh, kurang dudut. Ana jedane. Mbak sepur. Lah wong jor sing adol kok. Cuane sing gak enak. Iya. Utang nah. Solusi aja utang. Aku di pantun-pantun lah. Jaluk pantun aku. Kowe sing pinter pantun. 2 3 Kura-kura. Apa kamu kira aku bahagia? 2 3 orang manja. Iya. Ya. Macam aku prengas ini yo, yang ngasih utekku ngeluh. Gatel anakku. Liper. Ojo dipalu. Ojo dipikir ben ora ngeluh. Siak. Yo nek sing aku sih penting ora perlu padang sementing murup. Ora perlu dhuwur sementing iyup. Ora perlu akeh sementing cukup. Maksudnya Yo masih pikiranku mumet ngene iki, utang pola akeh. Yo mesti tak syukuri bedinane sik iso mangan, sik iso udut ngopi ra kesang kopine utang-utang rokoke utang. Yo ora utang ki manggon aku ora satuku. Kanggo kowe aku ngerteni kowe. Aku ku yo ngerti kahanan piye. Aku kenal kowe suwe. siak. Wes kopine ambil rokoke gratis wae. Iso ben duwe duit yo. Wae luwih aku. Kok berita non lah tak kira karo sampe iki. Apa yo? Delok jam. Delok jam. Ngene kok iki cewek kondi. Ya nek menawa untuk keperluan kono mburi kandang wedhus ndak. Dak tengu. Letong Sremi. Kok letong mang. Lu Tegal ra, duwe alas ah. Duwe ombo, kok segoro. Tegale mang Canduri, canduran sing kena. Wes, Dirabu ya kletong mang. Ora kletong, kletong wedhus mang. wes. Ngerti tak tanduri apa? Oh, Ganja. menghasilkan.